Bismillahirrahmanirrahim. Idz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idz zaghatil absaru wa balaghatil qulubul hanajir. Wa balaghatil qulubul hanajir wa tadhunnuna billahi dzununa. Hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan syadida. Izja'u nalikane padha ngepung sapa kafir-kafir kabeh. Nggih wonten kafir Quraisy, wonten tiyang Yahudi, wonten tiyang Nasrani. Ngepung kum ing sira kabeh min fawqikum saking sisi dhuwur sira kabeh. Orang-orang kafir sing koalisi niku ngepung Rasulullah lan para sahabat saka sisi atas wa min asfala lan saking sisi sing luwih ngisor mingkum saking sira kabeh. Maknane min a'lal wadi saking dhuwur-dhuwure jurang wa asfalihi lan ngisor-ngisore jurang. Minal masyriqi saking sisi wetan wal maghribi lan sisi kulon. Supaya bayangno perang riyen niku satu-satunya peristiwa paling unik niku perang Ahzab ya. Iki normale tiyang Yahudi niku gedeng wong Nasrani. Wong Nasrani normale gedeng tiyang napa? Yahudi. Mereka wong Nasrani niku keyakinane Isa iku anake pangeran, Trinitas. Wong Yahudi meyakini Isa iku anak zina, kudune rak musuhan. Cara Nasrani sing nyalib Isa iku tiyang napa? Yahudi. Nah, tapi pangeran lagi ngersakno iku dengan sejarah seperti itu tahu koalisi musuhi sinten? Kanjeng Nabi. Sakjane ya rontok aneh. Ya, terus niku satu-satunya peristiwa tiang Yahudi, Nasrani, kafir Quraisy niku koalisi ngelawan Kanjeng Nabi. Hizbun niku pasukan, kena Ahzab pira-pira napa? Pasukan. Mulane diarani surat napa? Ahzab. Min a'lal wadi. Saking dhuwur-dhuwure jurang wa asfalihi lan ngisor-ngisore jurang. Minal masyriqi saking sisi wetan wal maghribi lan sisi kulon. Nah, kenapa disebut al-wadi ku jurang ini? Wow, ketika Rasulullah tidak mampu secara zahir menghadapi mereka karena pasukannya ndak imbang. Ini sing masyhur teng tarikh niku koalisi kafir niku 12.000, Kanjeng Nabi namung 3.000. 3.000 mawon sebagian niku tiyang munafik, sebagian tiyang napa? Munafik. Terus ada usur dari Salman Al-Farisi. Riyen kan mboten enten pesawat ya, mboten enten tank, mboten enten tembak nggih. Anane iku kuda. Kuda kalian panah. Jadi bayangno nggih, anane napa? Kuda dengan panah. Terus Salman Al-Farisi usul ya Rasulullah bikin khandak, bikin jurang. Asumsinya atau apa spesifiknya itu kuda terbaik gak iso menculot. Panah terjauh gak iso nglangkahi. Bisa bayangno, kekuatan panas sing cara wong ijek nancep iku pirang meter misalnya. Misalnya taruh saja kok pinten? Sing kira-kira panah ditarik napa? Ditarik kausen niku bahasa Jawa niku. Busurnya ditarik orang terkuat niku kan paling banter kan paling wonten 50 meter. 50 ijek tedas. Cek loro. Gak jaret tok. Wah, tenis ra loro Kang, cara kena wis gak. Apa nak 500 meter. Nak kuda terbaik menculote pirang meter? Pinten? Ada 20 meter? Ora ono tetep. Nah, pokoknya damel khandak niku dengan asumsi kuda terbaik gak kuat mencolot. Panah tercepat wis ra iso nglangkai itu. Kalaupun nglangkai wis napa kekuatannya ndak melukai. Nah, makanya perang Ahzab disebut perang napa? Khandak. Khandak niku maknane parit. Terus problem kedua, lalu parit itu panjangnya berapa? Karena kalau misalnya paritnya sudah dalam, sudah memenuhi spesifik itu, kemudian musuh itu saking banyaknya nglangkai parit itu. Kan sama saja, no? Gitu, misalnya parit itu mau sini giwangan, kemudian musuh saking banyaknya muter terus ngelewati, no? Itu kan nggak solusi juga. Hanya berdebat. Tak dudono jadi angel jadi pemimpin. Ketika berdebat, kata orang-orang munafik yang pura-pura mukmin, ya Muhammad, ya Rasulullah, kita di Madinah saja. Kalah yang Madinah, menang yang Madinah. Artinya nggak perlu keluar.
Terus kata beberapa sahabat Ansor, ya Rasulullah, tradisi perang di mana-mana itu memapak musuh itu di luar, sehingga kalau kita menang yaitu yang kita inginkan, kalau kalah anak-anak kita sempat melarikan diri. Karena secara teori logikanya masuk akal yang keluar. Nabi ngikuti yang apa? Keluar. Sehingga perang Khandaq itu terjadi di luar kota apa? Madinah. Sekunane kuno, pendapat nak radinggo iku mutung, iku sekunane kuno. Akhirnya orang-orang yang usul di Madinah itu napa? Mutung. Niku mboten tentang tentara, mboten tentang polisi, mboten tentang kiai, pendapat radinggo itu terus rondok mutung. Nak mutung jarene konsep bersama, sing mutung itu rapati tenanan, wong jenenge napa? Mutung. Singkat cerita terus sebagian itu jadi munafik betul. Mulane itu mriki disebut min a'lal wadi. Orang Islam posisi di Khandaq atau di jurang. Kemudian musuh itu ada di mana-mana, termasuk min a'lal wadi. Disebut min a'lal wadi wa asfali minal masyriq napa wal maghrib. Wa idzaqat lan nalikane wis melenceng. Melenceng iku wis ora fokus apa alabsoru pira-pira peninggal. Malah tegese melenceng apa absor angkul lisein. Saking saben-saben perkara ila aduwiha muk fokus ning musuhe absor mingkuli janibin saking saben-saben sisi. Corong Jawa teleleken. Jadi perang wis ora kok bermikir konsep, mikir strategi, wis mesti kalah mok teleleken delok musuh. Saking yakin kalah niku. Wa balagot lan tumeka al-qulubu pira-pira ati al-hanajira ing pira-pira krongkongan. Nyawa wis kaya tok krongkongan. Jam'u hanjarat, ente hanajiru jam'e hanjarah. Wa ya te hanjarah iku muntahal khulqumi iku katoke utawa batas akhire gorokan. Gamangane nyawa wis kaya tenggorokan. Mergo min syiddatil khaufi saking banget wedine. Akhire wong Islam piyambak senajan to iman niku nggih akhire wa tadzunnuna lan nyangka sira kabeh billahi ing Allah adzununa ing pira-pira persangkaan sing kaya iya kaya ora. Maksude jare wong mukmin sing iman tenan ta ora pangeran nulungi kondisi kok ngene. Dadi sing mukmin, sing munafik mesti kalah iki. Jadi urip wis biasa mamang bareng biasa kaya nyai wis suwi ora sugih-sugih tenan ta ora iso ngakhiri melarat apa leren alih napa profesi ya mulai mamang akhire duit masjid diinvestasekno kena amalillah kena multi level sesuai bangkrut semacam tapi iku ya ono sejarah wis ben wis pangeran sugih pokoke sampean yakin pangeran iku kondang Islam itu dipimpin kiai keliru ya mlaku, dipimpin kiai bener ya mlaku, dipimpin kiai gonta-ganti ya mlaku. Teng TV ya sering ana berita ustad sodomi, ustad ngene-ngene. Wong ya ora terus gedeng Islam, ya nyalahno ustad iku. Ya ana Islam dibajak, ekstremis ya muni Islam, sekuler ya muni Islam, liberal ya muni Islam. Ya Islam ya baik-baik saja. Ora ana masalah kan, biasa mawon. Yo ramene dunya. Riyen Rasulullah niku rak sae-saene tiyang niku mawon disisipi tiyang munafik. Karena ndak ada cerita pendapat itu memuaskan semua napa pihak. Rasulullah rak kesayangane pangeran. Niku pun ndak bisa memuaskan semua orang. Sehingga orang yang kecewa ya jadi munafik. Pemene trimo kiai, trimo presiden, trimo Kapolri, trimo pangam, enggak bisa. Apapun konsepnya itu enggak bisa. Mesti ada yang setuju pendekatan ekstremis itu persuasif. Sing sitok gak harus tegas. Kalau gak tegas gak bisa membasmi akar-akarnya. Sing jare persuasif. Nak tegas mereka dendam malah kacau negara. Sing sitok kalau gak tegas mereka ngelamak. Ini kan ra iso selesai. Akhirnya nyelesaino aku sing pimpinan nurut. Akhirnya sing pendapatnya gak tinggung. Nurut ya nurut mergo dipecat tapi terus balelo sithik. Balelo apa? Sithik-sithik. Masjid ge ngoten nasibe, kiai ge ngoten. Kulo nak ndek murid kuatah, ndek santri kathah sing kiai nggih kathah. Wono kiai niku sowan kula, Gus, masjid iku ape nganakno zikir Ramadan. Dadi 24 jam full mulai bar subuh sampai sahur. Saking semangate ibadah Ramadan. Terus ibadah ning dia ditakok, ya teng masjid, Gus. Dadi masjidnya ben makmur, terbaik masjid makmur. Tak omongi. Lah apa ngarit ora ibadah. Apa dadi satpam mergawe iku gak ibadah. Apa nyupir angkot golek nafkah ibadah, kiai kok goblok kira karuan aja mending ngono. Astagfirullah, iki ora urusan iku, Gus. Ya urusane mergo ke takmir dadi ben keren, pas ke takmir masjid rame ngono. Berarti sing nama baike kan kuwe. Nek pengiran ra butuh iku, pengiran kepingine seorang bapak golek nafkah. Anake kepingine sekolahan ya satpam teko, ora teko alasane itikaf. Kepingine pangeran ya bis sing tetep jalan, dadi wong sing nyetop iku ana bis aja kok mandek mergo itikaf ayo mending ngono. Kecewa lho.
Supaya aku piye dijapik ra dukung. Padahal mek kula yo nyucup yo hormat tapi tetep gremeng mergo idenya enggak keturutan. Ya kula yang ngerti rai-rai ngono iku ya biasa wae cara kula biasa. Tapi suwe-suwe ya sadar den. Bareng ngajak wong do ora gelem akhirnya sadar. Jebule ngandel jeneng nganggo sembang kula ya suwe wong luwih ngandel aku timbang kowe. Lah bento tapi ngandel kowe ya. Wong aliran sesat ta. Ya masjid itu anggere sono salat jamaah iku ya wis rame cara pangeran. Ora perlu rame banget. Nak rame banget terus bakal pentol leren, satpam leren, supir angkot leren. Iku jek sepele. Dokter leren. Wong ape lara. Ape lara ape berobat ra iso. Nak larane emergensi astagfirullah minamikum taqabbal ya karim. Ajane semburu leren maling leren, copet leren. Iku ape nek iso ngumpul iku. Makanya ngaji ku ngambek wong alim kan, karena orang alim tuh yang tahu duduk perkaranya agama. Seorang lagi yang tahu duduk perkaranya agama. Nabi itu kalau ngendikan tuh sampai sahabat tuh gak bisa menampung. Kadang menyebut kebaikan satu majelis sampai 63 sampai 70. Misalnya Nabi ngendikan al imanu bid'un wasituna bid'ah. Iman tuh ada 63. Terus nyebut terus. Pertama ngendikan a'la la ilaha illallah, tertinggi adalah kalimat tauhid. Wa adnaha imatatul adza anitorik, terendah adalah menyingkirkan hal-hal yang mengganggu tiang apa? Mukmin atau mengganggu jalan. Terus ngendikan seperti itu. Sehingga pernah suatu saat Rasulullah itu ngaji di masjid. Rasulullah itu ngaji di masjid. Nabi kalau ngaji di masjid itu memang di teras, jadi terbuka. Terus ada pemuda santai dengan santainya nggo pacul, ngliwati Nabi ngaji diliwati. Nggo pacul, ya santai. Singkat cerita semua sahabat itu mencibir. Celaka betul pemuda itu, ada Rasulullah ngaji tidak ikut tapi dia berlalu saja bawa cangkulnya. Kata Nabi, kamu jangan komentar demikian. Jika dia kerja menafkahi ibunya yang lemah atau anaknya yang lemah, dia juga ibadah dan itu juga sunnahku. Akhirnya sahabat mereka sadar. Jadi untuk meramaikan Islam itu tidak harus semuanya ngaji di masjid. Yang ngapain kerja ya ben kerja. Yang penting orang ada di germo. Orang pengedar narkoba itu. Nah, itu orang kerja kang perusakan. Jadi sebetulnya orang tuh nggak bisa mengatakan kerja mau pengedarkan narkoba itu ndak, pengerusakan tuh namanya. Tapi kayak adol pentol terus hal-hal yang halal itu namanya apa? Kerja. Dan kerja itu ibadah. Efek dari perikiran ulama yang seperti ini, akhirnya masjid daerah ulama itu sepi-sepi. Mergo ngomong ngono terus wong wae nak ngono ora perlu ning masjid. Lah iku kesimpulane sing salah. Kok terus kesimpulane nak ngono ora perlu nang masjid bar saiki. Maksude ora ngono, sing di aktivitas nggih monggo. Nek sing ada aktivitas timbang turu ning omah kene ngaduk ibadah ning masjid aja aduk turu ning masjid. Nah, akhirnya daerah-daerah tertentu sing akeh ulama mesti masjidnya sepi, tak jamin. Jajal gitu delok ning Rembang. Oh, tambah sepi. Karena ulama cara berpikir, jong kerja ya ibadah, ngernet ya ibadah, mulang ya ibadah. Akhirnya mau masjid pas tarawih. Iku wae golek sing cepet. Tapi kunane kuno, Nabi sekalipun itu yang namanya orang yang mendengar, tetap ada yang menolak. Konsep perang di luar kota itu kan secara teori militer itu rasional. Bikin kontak ya rasional. Tapi orang yang berpendapat tadi, ya Rasulullah kita di rumah saja, itu ya gelo. Kayak tadi, orang yang ingin memakmurkan masjid kemudian, kan saya seperti itu ya gelo. Kalau pikiran saya, suatu saat dia sadar, intinya sadar, terus sowan saya sadar. Karena ya muridnya ada murid beda angkatan ya, dia semi-semi teman sama saya. Tak omongin ngene, jong kowe nak pancen seneng masjid tenan, masjid itu aja dadi problem bagi umat. Misalnya gini, aja sampai kenapa ora nyupir angkot demi nak mirno masjid, kenapa ora tugas satpam demi makmurno masjid. Berarti masjid ini menjadi problem penghalang dari sistem sosial ekonomi. Kowe seneng masjid darani problem. Kowe seneng masjid dianggap kambing hitam. Ya sudah, sholat jamaah saja, sholat jamaah di masjid. Terus yang nganggur-nganggur ya ke masjid. Tapi kalau yang sibuk ya monggo, asal itu halal ya ibadah. Ngendikane Nabi setiap aktivitas muslim asal halal itu apa? Ibadah. Makanya kita harus. Nah, tapi kan pendapat seperti ini itu kan kadang dibantah juga. Tapi ki Ramadan Gus tahun pisah, nosok njenengan ra setuju. Tak bukti kalau dia hadun nafsi tak tes. Ya wis aku setuju, syaratnya ketuane takmir ra kowe. Dadi masjid rame pas kowe ra ketua takmir.
Isen dene karena dia ingin punya prestasi. Berarti sawang wow pas dene ketua takmir hadun nafsi enggak? Hadun nafsi pasti dia itu cari. Ya jajal pengajian sing gede-gede. Mergo pengurus takmire kepengin pas era ndekne tau pengajian geden. Pas gak pengurus takmir terus ana pengajian geden. Lah opo rame-rame bareng. Padahal orangnya sama. Nah itu ulama itu tukang ngomong seperti itu. Mungkin menyakitkan tapi ulama itu terus ngomong seperti itu supaya agama ini dibawa berdasar ikhlas bukan hadzun nafsi. Bukan kepentingan pribadi. Tapi tentu ulama tetap ngomong iktikaf ya sunat baik, kerja ya baik, amal lainnya asal baik ya baik. Ngomong gitu terus. Tapi kan mangkel loh akhir ulama karena bagi pengurus masjid baik itu pas Ramadan ya masjidnya rame. Bagi yayasan yatim piatu amal ape ya dikekno yayasan yatim piatu. Bagi KBIH, bagi travel amal ape ya umroh. Ya ora. Iki tenan kula raguyan. Mana mungkin travel umroh dalil kowe nek ade dhuwit luwih kekno cah yatim, kekno masjid, gak payu travel. Tapi dalile al umroh ilal umroh kafaratun lima bainahuma. Umroh itu yang mengkafaroi dosa. Jadi dan itu kersane Allah, orang macam-macam pikirannya kersane Allah dan baik-baik saja. Dunia diokal-akali itu ya baik-baik saja. Allah ya tenang aja tetap sugih. Cuma ulama harus ngomong seperti saya. Jadi karena keterbatasan manusia sehingga yayasan yatim piatu mesti ngomong seakan-akan ibadah terbaik yang nyumbang yatim piatu. Nanti yang di travel ibadah terbaik ya sowan nabi umroh. Nanti sing jamaah thariqah ya ibadah terbaik itu thariqah. Semua dan itu semuanya baik gak masalah, kita tidak masalah. Tapi kalau memaksa orang lain harus seperti itu dan mengkerdilkan kebenaran hanya surahnya gambarannya seperti itu, kita sebagai ulama harus melawan. Karena Nabi dawuh kebaikan itu sekian jumlahnya. Terus Nabi menyebut di satu majelis itu 60. Sampai yang diantara yang disebut itu nganti ana sing jorok. Wa fi buti ahadikum sedekah. Kowe ngeloni bojomu iku sedekah. Sampai sahabat takok, "Ya Rasulullah, masa urusan gitu ibadah?" Ayati ahaduna syahwatahu wa huwa alaihi ajrun. Masa urusan kelon itu ganjaran ibadah. Terus Nabi jawab, kata Nabi, "Faqih falawadu'a fi haramin akana alaihi wisrun." Kalau andikan dia meletakkan mental seksnya atau aktivitas seksnya di luar yang halal, apakah itu tidak dosa? Iya ya Rasulullah. Terus kata Nabi, wa kadzalika, begitulah kalau diletakkan di halal dia juga dapat apa paha. Terakhir Nabi ngendikan, takufu syarraka anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Jika kamu itikaf di masjid tidak bisa, dol pentol tidak bisa, jadi satpam tidak bisa, aktivitas sosial yang menguntungkan orang lain tidak bisa. Takufu syarraka anin nas. Yang penting kamu tidak berbuat buruk yang merugikan manusia. Sehingga sampai ada riwayat dari orang sufi, ibadahnya orang zaman akhir itu tidur. Karena anak tidur itu gak ganggu wong. Iya. Paling bojo tok sepeten. Tapi kan yo nyopet yo ora, zina yo ora, ndelok wong ayu yo ora. Nah, itu sampai Nabi terakhir nyebut. Dari sekian kebaikan tuh kalau enggak mungkin kata Nabi takufu syarraka anin nas fa innaha shadaqatun minka ala nafsik. Sementing kamu tidak melukai atau merugikan orang apa? Sehingga misalnya ulama kok ngerti ada orang tidur di rumah, wong apik, gak ganggu wong. Ana bajingan mati, wong apik, ora iso bajingan meneh. Nah, akhirnya masyhur orang krono bajingan mati, kiai tenan yo. Saya nggih mayit niku, wong gak siap muni saya. Bajingan sih. Saya padahal ning atine kiai nek mati ya apik dong ora iso bajingan. Akhir dari bajingane ya wis mati. Lha sekarang ngakhiri bajingan apik ta elek? Apik. Berarti matine elek ta apik? Apik. Maksudnya kiai ku apik matine ora apik wonge. Lah wong gak trimo pikirane apik iku. Wonge. Lah kiai wis ndake sepinter maksude. Apik nggih niki. Ngomong keberatan. Ayo mun apik. Ya sesuk kan wedi yo. Nggih apik. Lah itu ilmu. Jadi ngaji ilmu itu orang harus punya kesiapan pendapat meskipun itu kita tidak siap. Wa wasa antakrahu syai'a wa huwa khairul lakum. Pendapat itu meskipun kamu kadang tidak cocok, bisa saja menurut Islam itu ini lebih apa? Baik. Karena tadi kebaikan itu sekian bentuk. Bisa ulang kebaikan itu sekian apa? Bentuk. Nah, kalau suwon misalnya sampean pengurus takmir masjid, nak pengen masjid rame ya enggak apa-apa. Itu memang bidang kamu. Tapi pastikan hati kamu ingin ramai itu gak kepengen prestasi karena kamu sedang ketua takmir. Bener-bener ingin masjid ini ramai. Bukan ketuanya rakwil lah.
Tapi problemnya ning Indonesia, anak ketuane ra kowe kok iku umumno ambisi. Ora ketua kok ndek gerakan. Angel-angel urip kumpul wong angel. Akhirnya zaman Nabi pun karena yang seperti ini terjadilah orang napa? Munafik. Yes, tapi ini sunnatullah mau apa? Di khilah-khilah sunnatullah. Kalau orang terkasihnya Allah saja gak bisa menghilangkan orang munafik, apalagi kita tambah ndak bisa. Dan itu bagus. Ada orang munafik itu bagus. Ngetes iman, apa? Seru, apa? Seru. Orang munafik itu mari dunya apa? Seru. Wong itu ya kersane pangeran pun nang ngandel kula. Kabeh ning donya kabeh kersane pangeran. Ana wong kafir, ana munafik, kabeh kersane pangeran. Kita kok nglakoni syariat. Mohon singkat cerita, Nabi itu dikepung tertekan sekali. Itu sampai 26 hari. Sebagian riwayat mengatakan 1 bulan. Karena dibulatkan. Itu yang pasnya itu sampai 26 hari. Wa balaghatil qulubul hanajir. Itu orang-orang Islam pun sampai wa tadzunnuna billahi dzununa. Manane dzununa al-mukhtalifata kang selang-seling. Beda-beda. Manane bin nasri kadang yakin ditulung Allah, wal ya'si lan kadang wis putus asa. Jadi kadang ya umat imane wis tetep Allah nulung, dinteni sesuk ora. Tetep. Bareng wis 2 minggu. Ketoke ora ketok. Kaya wong latihan kiai gitu. Wis kuwes-kuwen melarat tak wis. Ketoke kudu alih profesi itu terus. Nah, itu ya enggak apa-apa, namanya manusia. Kados niki sahabat saja yang orang terbaik setelah Rasulullah, mereka wa tadzunnuna billahi dzununa. Manane ayil mukhtalifata bin nasri wal ya'si. Kadang yakin ditulung pangeran, kadang wal ya'si putus asa ditulung pangeran. Mergo wis kewacau, keadaan wis kacau bae. Hunalika ing dalam kono-kono panggonan ubtuliya den coba sapa al mukminuna pira-pira mukmin. Ukhtu biru tegese den coba sapa al mukminun, dites sapa al mukminun. Liyata bayana wa dadi jelas sapa al mukhlis wong sing ikhlas min wiri sanging liyane mukhlis. Wa zulzilu lan den guncangna sapa al mukminun khurriku. Tegese diguncangna sapa al mukminun sijalan kelan guncangan saditan kang banget. Min syiddatil fazai saking bangete kaget. Dadi omong sak omong wis ora tertib. Pikiran wis ora karu-karuan. Karena dikepung orang kafir dari berbagai sisi dan mereka semuanya niat membunuh. Repot loh Kang, dikepung niat membunuh. Nah Indonesia kan paling banter sampean dikepung paling apa di penjara, itu lewat pengadilan. Jadi duwe jeda. Mboten dikepung wong kafir jan niatnya itu membunuh, ora usah liwat pengadilan, ora ono pengacara, ora ono penjara Kang. Niate umum. Kowe siap dikepung wong sing niate jan bunuh. Setelah membunuh ora ono urusan. Ngriyen ora ono HAM, ora ono negara, gak ada apa-apa. Sumpek. Oh sumpek. Mulane tiyang mukmin disebut hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilun apa? Zilzalan syadida. Akhirnya apa? Ketika dalam kegalauan seperti itu, kekacauan seperti itu, Allah cerita, wazkur idh yaqulul munafiqun. Wazkur lan ing sira Muhammad idh yaqulun nalikane ngucap sapa al munafiquna pira-pira munafik. Waladina lanu akeh fi qulubihim kang iku tetep ing dalem atine ladina maradun te lara. Mana lara uduk fa'tiqadin tegese lemah etikad. Ketika dalam keadaan tertekan seperti itu dan sebagian yang bersama Nabi itu tidak semuanya sahabat baik. Ada juga sebagian mereka yang sebenarnya tidak sahabat, mentalnya munafik. Mereka komentar apa? Ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Ma wa'ada ora jajanina ing kita sapa Allahu Allah wa rasuluhu lan utasane Allah bin nasri kelawan nulung ora janjeni iku illa ghururan kecuali muk bodoni tok batilan tegese batil. Walah nyatane jare Muhammad kekasih Allah ditulung, nyatane dikepung wong kafir pirang-pirang dina ya ora berkutik. Wes paling dibodoni. Coba Rasulullah kayak apa sakitnya? Sudah terkepung, sebagian orang yang bersamanya menuduh beliau bodoh. Wah itu berat sekali jadi Rasul. Tapi Nabi ya tenang mau nonton. Ya ndak mangkel sama orang munafik, ya enggak panik ya santai. Masyhur itu hadis. Malah Nabi guyon. Nabi dalam keadaan gitu cek guyon. Masyhur itu goyane Nabi. Jadi ketika bikin Khandaq dan orang sudah panik seperti itu, ada yang panik karena bawaan watak manusia ketika tertekan. Ini panik yang masih ditoleransi Allah. Seorang lagi ada panik karena bawaan apa? Manusia yang tadi orang mukmin tadi. Hanya watu dzununa billahi dzununa. Ada panik yang kemudian beri menjadikan alasan dia ragu kepada kebenaran Nabi. Mumpun ngaji London di rungokno iki. Panik itu kan ada dua. Ada panik karena watak manusia. Misalnya dikepung orang kafir, semuanya ingin membunuh Anda. Terus Anda panik. Ndonga ta ora ya? Apa menisan ndonga husnul khotimah wae dadi karuan.
Padahal harusnya kalau Anda seorang mukmin sejati, jangan kesusu donga husnul khotimah. Ini konteks perang, tetap kita ingin menang, mengangkat li'ilai kalimatillah. Jangan langsung mikir husnul khotimah, berarti Anda pecundang, kepengen nang mati terus melok-melok. Jadi kepengen memperjuangkan Islam kok nak mati seneng, padahal mati itu akhir dari segalanya, termasuk akhir dari perjuangan. Makanya Syekh Nawawi Banten berfatwa, orang minta mati saya itu tidak boleh, kata Imam Nawawi Banten. Alasannya dengan kamu mati berarti berakhir juga potensi Anda berjuang. Yang boleh adalah kamu ingin hidup atau mati diridhani Allah. Nanti soal pilihannya Allah itu kamu hidup ya biar li'ilai kalimatillah. Kalau mati sebagai bukti nyawa kita lillah, milik Allah. Tapi jangan fokus kepengen mati syahid benar. Berarti Anda kan tidak siap mengawal Islam dengan jasad kamu, dengan kemampuan kamu. Mane cara Nawawi ra usah njuk ndonga mati napa syahid. Piye-piye mati syahid itu keceluk maktulal kafir, orang yang dibunuh. Bukan masalah dibunuhnya, Kang, tapi masalah terus kowe ra iso mbela Islam. Paham ya? Jadi misalnya kados pas ngaji ngene kok digepung wong kafir. Barang kowe panik mesti kalah. Ya Allah, kula nyuwun husnul khotimah. Berarti kamu ndak ingin Islam itu menang. Paham sih kalau maksud? Ya ra usah ndonga, wis pokoke ya Allah, lakukan yang terbaik. Jika saya hidup untuk li'ilai kalimatillah ya saya hidup. Jika sebaiknya mati karena sudah tidak dibutuhkan Islam, ya mati sakniki mawon keren, mumpung pas syahid. Timbang mati pas demenan. Itu sudah gitu aja tuh. Tapi jangan pangeran ojo mbok ajari kon milih satu fokus, itu tidak baik. Enggak tuh gale ke anak papat melawarat. Terus donga Gusti kula dadi bapak ora ono gunane aduk mati wae. Wong zaman urip engel-engel wong meneh mati. Ora usah donga ngono. Iso wae pas mlaratem wis finish. Dadi jumlah mlaratem wis entek ning Roh Mahfud itu. Sesuk wis pala pas sampai finish malah kowe wis putus asa. Enggak boleh. Wis ora usah donga biasa wae. Ngerti-ngerti bojo minggal, anak minggal wis delok wae ora usah donga. Kok pinter ngerti nek aku ora kena deloki kok mulai. Berarti bojomu pinter. Mulane wong aja emosi. Misale ke melarat, ra iso nafkah bojomu mulai. Alhamdulillah Gusti bojo kula pinter. Wis ngerti kula ora deloki kok mulai. Wis ngerti kula ora iso ngekeki mangan kok mulai. Kowe sing bangga di bojo pinter. Wong mung nganggo akale ora ngara emosi. Aja kok malah ngamuk. Wis ngerti nek malar tanggal mulai. Lah misale melok kowe terus ramangan mati kabeh. Ya apik mulai. Nak mulai berarti bojomu pinter. Wis ngerti nak melarat. Ditinggal mulai. Lah bojomu mulai aja nuruti nafsu. Mas, kula kepengin bantu jenengan gak bebani jenengan. Tak sementara aja mangan wong tuaku dhewe. Tolong Mas urus diri sendiri. Lho umpama Islam ngono ra indah napa? Kayak apa ini? Lho kula nulis kitab karangane ulama-ulama papan atas. Sebagian mereka habib, sebagian mereka ulama biasa, tapi ya ulama. Itu ada cerita, ada seorang habib alim ditanya. Beb saya ini punya teman, ketika saya kaya mereka sering ke saya, ketika saya miskin enggak. Teman seperti itu baik apa enggak? Jawab Habib itu lucu. Yang jelas kehendak Allah seperti itu baik. Itu kehendak Allah di seluruh dunia. Umumnya wong nak lagi mulya, jabat, suku marak, nak melarat gak marak. Iku apik. Lah kok apik piye Beb itu kan gak setia. Kowe sugih didelok kancaku keren. Lah nek melarat go delok-delokan kowe ora isin. akhirnya alhamdulillah Beb bener. Dadi wong apa-apa didelok mbek ilmu blok-blok aja kok delok iku nganggo nafsu. Misale Ruhin sugih di Alphard, kula dolan seneng. Ayo Gus ngopi. Ning di kafe sing larang. Rono neh cek sugih. Wis medun tapi Sinova. Ayo Gus ngopi, cek cukup lah. Bareng wis rono melarat tukang bengkel buruwe wong cek pasti sentak. Siap gak didelok kancane? Ayo jawab. Enggak siap. Maslahate piye yo kancane delalah ditebdir seneng dolan. Dadi melarat ra konangan. Kok malah gawe teori anyar, apa melarat ditinggal. Wong pangeran gawe sunah mesti yang terbaik. Mbok yo iman sing mulane iman anut ulama, aja anut omongan yang bodho-bodho. Wong bodho ora iso mikir. Ngromong ngono. Omong di share ngono. Wong yo ngomongnya bareng padha. Saya sadonya kok dhek padha. Sugih wis parani nak melarat ditinggal. Jadi kebodohan kita kan wis di-share, dimasalkan. Nak ulama ra ngarah terjebak. Allah de sunah niku malah apik. Mergo kowe nak didolani kanca pas sugih kan siap, iso nyugoi, iso hormat. Nak kowe melarat didolani kanca iku isin. Isin gak kowe tau sugih di Alphard di Innova.
Bariku suatu saat kancane dolan wis bengkel cek buru wong. Siap kowe didolen kanca. Ayo jawab. Nak siap kelainan kowe. Ayo milih ndi ya. Makanya ilmu itu solusi ya. Mulane apik nek kanca melarat bakar ora usah dolani. Nek sake ya transfer iku aduh. Oh tapi ora usah dolani, titip-titipno tanggane to. Apa yang dibikin mulane bojo pas kowe melarat bojomu mulai ku apik. Oh apik banget. Bojoku pinter, di sing kena deloki dilakoni. Saiki aku ora kena deloki ya mulai. Ya SMS, alhamdulillah Dek kowe ngurangi bebanku. Ya Mas wis tak pikir. Coba gang sawulan ana surat rapak. Wis dinikmati ae, saudara rapak ya. Piye Dek karep piye Mas ketoke wis ra kuat di bojo aku wis pegatan. Ya wis ra masalah, sementing kono sing njaluk kan keren. Jadi kan tak takoki pangeran. Aku ora seneng pegatan. Mriku sing nyuwun Gusti. Ngan kowe ring-ringakno hisab napa? Terus bojomu takok, "Kenapa seneng pegatan?" Dapat kalar nafkah ngene-ngene. Ya, kan akhirnya padha bener ya. Tapi nak kowe ngawiti megat, kere pola. Kere napa? Pola. Kere di keputusan penting. Tolak kan keputusan penting. Nak pikiran takok, kere di keputusan. Di mana-mana orang kere itu tidak boleh punya keputusan. Mulane urip wis nikmati. Pokoke kabeh kodok kodare Allah mesti apik. Kowe kudu yakin syarat iman ku ridho bi qadaillah khairihi wa syarrihi minallah. Pas bojo seneng ya kersane Allah, pas ngamuk ya kersane Allah. Anggap ae ngamuk pelecut. Ya timbang kowe seminar bayar 400.000 ketemu motivator supaya kowe kaya. Wah bojo ngamuk wis dadekno motivasi, Kang ora usah seminar. Ngamuki terus kerja keras. Mandi di motivator mbek bojo ngamuk. Oh mati bojo ngamuk. Lah lha opo ke seminar? Seminar motivator. Melok motivator ulung dari mana? Jari sapa mandi ngamuk. Misalnya seminar psikiater psikologi. Oh kowe di bojo ayu lagi seneng kowe adem dhewe Kang ora usah nekani psikiater. Bojo ayu teko ke disambut wayu adem dhewe. Lah apa ketemu psikiater malah bayar bareng. Kok repot apa? Berarti bojo fungsine loro, nak ngamuk anggap ae motivator. Nak pas damai anggap ae psikiater. Nah, tapi kamu itu gak nampa kodok kodar. Problem orang Islam itu gak nampa kodok. Wanita yang punya watak seperti itu masih dianggap problem. Karena kamu hadzun nafsi. Kamu sebagai lelaki ngerasa Fir'aun, ngerasa orang besar. Diamuk tersinggung. Ngono nak bojone lagi ramah ngerayu, dikarep dia mauannya apa? Dianggap ada keinginan terselubung. Paling ape njaluk dhuwit melane apian. Uteke elek. Melane urip ora barokah. Wis antekno wiridan, ora ngarep dadi wali. Wis ora ngarep. Kula nu ngerti kok sampean dadi wali ora. Kan ono daftare wali kan ono daftare. Kan ketara kok geng wajahe ketara. Tapi yo ukuran zaman akhir wis wali kabeh. Asal wong mukmin yo wali. Tapi wali sing piye? Sing minimal wali nikah nek anak wedok wali. Nek anak wedok sing bangga Kang berarti kowe wali. Nek anak wedok ape kawin naipe takok ndi? Waline ndi? Waline bapake fasik lah yo. Wali. Mulane kula suwun, Quran iku hebat ya. Quran mensifati orang mukmin ketika tertekan, mereka spontan, kadang yakin ditolong, kadang putus asa. Pangeran yo maklumi napa wa tadzunnuna billahi dzununa. Iku mek pangeran dimaklumi disebut mu'huna lika betuliyal mu'minuna wal zulzilu zilzalan sadida. Padahal orang mukmin sempat frustasi sangka pertolongane Allah. Tapi frustasinya orang mukmin itu karena kondisi tertekan bawaan watak manusia, bukan karena berontak ambek janjine Allah lan Rasul. Beda nak komentar munafik, memang dari awal enggak percaya janjinya Allah dan Rasul. Mereka mengatakan apa ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa ghurura. Allah Rasulu paling bodoni. Tapi dalam keadaan seperti itu Nabi itu santai, masyhur dengan tarikh-tarikh. Suatu saat ada seorang sahabat itu kan kalau ngeduk Khandaq itu kan pasti ada batu-batu besar yang enggak bisa di mikwal ya apa singgung ngedok watu mikwal bahasa Arab mikwal apa kan ganco ya ganco. Nak pedang kan saifun, kalau ganco itu mikwal bahasa Arab napa? Al mi'wal ya atau al fa'su, kadang tarikh-tarikh fa'su napa? Ganco atau palu sing napa? Gede. Ya ganco lah. Ketika diganco itu tidak bisa. Sampai beberapa sahabat paling kuat pun tidak bisa.
Terus sampai ada yang nggak kuat, matur ya Rasulullah itu ada batu di bawah untuk kedalaman Khandaq tapi nggak ada yang kuat. Nabi enteng saja diminta, ganjonya diminta. Setelah diminta Nabi, karena Nabi itu kekasih Allah, ya, itu diantemkan sama Nabi itu kayak roti, artinya langsung terbelah. Lucunya ketika terbelah itu ada sinar di mana orang yang di Khandaq itu melihat Qasrul Bayda. Qasrul Bayda itu Philadelphia yang ada di Jordan. Dulu kerajaan Rustam itu kan di Jordan, di Philadelphia. Makanya berkali-kali saya ngomong, Philadelphia yang di Amerika itu niru Philadelphia kota suci Kristen yang ada di mana? Jordan. Itu kelihatan, padahal Jordan dan Medina itu penerbangan 3 jam. Jordan ke Medina itu penerbangan 3 jam. Itu kelihatan. Pas kelihatan Nabi sempat guyon. Nabi senangnya guyon, dalam keadaan seperti itu guyon. Jong, kamu sebenarnya menguasai pemerintahan Kaisar yang di Jordan. Dulu namanya ya Syam, semuanya situ apa? Syam. Nah, dulu kan Jordan, Palestina, mana Lebanon itu semuanya apa? Syam, Israel. Terus orang-orang yang di sekeliling Nabi kan saya ulang lagi, kan ada orang-orang munafik. Mereka punya grup juga. Delok le Muhammad tambah saraf. Kok iso menguasai pemerintahan Rustam, pemerintahan Kaisar? Kita-kita saja sekedar keluar ngising rawani. Oleh muni ngising, contohnya ngising. Wala yastati ahadun fi mutabarriz. Orang mau ngising saja enggak berani. Saking ketakutannya. Kok jadi apa menguasai Kaisar? Tambah nemen Muhammad ya. Terus dipecah kedua. Pecah kedua itu sinarnya sampai Irak. Nabi juga komentar, nanti kamu akan menguasai Irak. Ketiga sampai kamu nanti menguasai Konstantinopel. Konstantinopel itu di Turki. Dulu namanya Konstantin. Tapi soal apa? Nabi itu nubuwah. Ketika orang enggak percaya karena teorinya enggak masuk akal saat itu, Pangeran nurunkan ayat Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman tasya. Soal raja dan tidak raja itu terserah kehendak Allah, bukan urusan data dan dekat-dekatan. Terus masih cara saiki mukhallah kalau mau menghendaki ya ada mukhal. Enggak toh, Indonesia saja banyak lah contoh seperti itu. Normalnya ketua partai yang putri presiden harusnya jadi presiden gampang. Kadang yang enggak ketua partai, enggak anak presiden malah jadi presiden. Kalau Allah menghendaki mau apa? Coba. Harusnya cara logika kan yang sudah ketua partai, sudah anak presiden lebih gampang jadi. Tapi kalau Allah tidak menghendaki mau apa coba? Tapi resikonya tauhid kayak seperti itu akhirnya enggak pati ya biasa wae nek di prestasi. Mergo kersane Allah. Jadi ya repot juga. Akhirnya gak ngregani poin prestasi nih wong. Mergo kabeh. Iku ya resiko. Tapi kira di tauhid ya resiko. Wong di tauhid itu kan kafir. Akhirnya bener kayak ulun rondo. Maksudnya rondo ya sawangan intelek tapi hatine tauhid. Jadi intelek mau ibu-ibu pantas-pantasnya kumpul wong ya. Intelek. Sudah akhirnya Nabi guyon lagi parah. Ini yang lebih parah. Di antara sahabat itu ada yang ndek elek. Tapi Nabi ora tau menelek, sing menelek kula, tapi terkenal sahabat ku elek. Nabi tentu ndak ngendikan elek karena Nabi ora tau ngenyek wong. Surakoh namanya. Surakoh nanti kerajaan itu setelah melihat itu nanti dikuasai orang Islam. Kamu nanti saya itu melihat kamu jalan pakai mahkota yang gak serasi. Nganggo jubah mahkota ya ora serasi. Nabi mbek guyu. Guyu sempet. Bayangno Surakoh sing paradok elek keriting kok nganggo mahkota. Masyhur itu. Sahabat itu percaya saja tapi tetap dianggap Nabi ku guyon. Singkat cerita suatu saat Nabi wafat, Abu Bakar mengganti beliau, setelah itu diganti Umar. Diganti Umar singkat cerita, Umar itu bisa menaklukkan pemerintahan Romawi yang mencengkeram Yerusalem, yang mencengkeram mana itu di Jordan. Singkat cerita kerajaan Philadelphia itu ditaklukkan oleh Sayyidina Umar. Rustam itu keplayon sampai mahkotanya itu jatuh. Mahkotanya jatuh lalas ning kono iku Surakoh. Dinggo. Wong dinggo sahabat do guyu-guyu. Tetep elek lho menane cerita. Tetep elek. Coba bayangkan betapa mukasyafahnya Rasulullah, betapa Nabi itu tahu sesuatu yang akan itu dikatakan Nabi ketika itu dan nunggu peristiwa Sayyidina Umar. Makanya setelah Sayyidina Umar itu menaklukkan Romawi, baru orang ahli Taurat dan Injil namanya Ka'bul Ahbar baru masuk Islam. Padahal dia menangi Nabi.
Ka'bul Ahbar itu penginjil petaurat, dia penulis Taurat dan Injil. Tapi zaman Nabi gak iman. Alasannya data yang ada di Taurat Muhammad itu kurang satu. Gini ku masyhur mungkin ana sing hafal mriki. Al Hadisus Sani an Yasar bin Atha an Ka'bil akhbar qala alamani abi Taurata illa sifron wahidan kana yaqtimuhu wa yudkhiluhus sunduk falamma mata abi fatahtuhu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhir zaman maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam. Kabul Ahbar iku menangi Kanjeng Nabi, ora kok ora menangi. Lahirane Mekah wis saiki bener wis. Hijrahane Madinah wis bener saiki dadi nabi wis bener. Tapi kerajaan Islam ning Syam. Tapi saiki kok nang Madinah kunak-kunuk ning Madinah tok ora tok endi-endi. Gak gelem Islam. Karena kerajaan Islam syaratnya harus di Syam bukan di Madinah. Singkat cerita, ketika Umar menaklukkan Syam, akhirnya kerajaan Islam itu dipindah Syam. Masuk Islam kan. Wah, singkat cerita mau tukul terus nama Ali Suraqah. Itu Nabi guyon dalam keadaan seperti itu. Kowe iso guyon dalam keadaan tertekan seperti itu. Ora iso, Kang. Imanem sepiro. Diamuk bojo wis ora iso guyon. Padahal sebetulnya masih bisa dilogia bojomu mulai pas kowe kere. Itu ajane cara akal sehat iki pintere bojoku. Wis ngerti ora iso ngekeki mangan melok wong tuane. Wis ngerti nek aku delok iku beban saiki ngekno bebanku. Ana wong lanang sing waras kaya aku. Ayo jawab, ono. Nara ono dianakno mulai saiki. Gerakan menerima bojo minggat. Selama ini sinetron kan suami takut istri, suami pengabdi istri. Iki gak suami positive thinking kepada istri. Mulane kula ndek kitab jenenge Durarun Nasoeh niku karangane Habib-habib alim sampai ulama-ulama alim sampai sufi-sufi wali. Iku donya sing dikersakno pangeran kabeh indah karena tadi. Ya Habib saya ini punya teman, ketika saya kaya ke saya, terus ketika saya miskin kok ndak menjauhi saya, ya malah apik. Kowe pas sugih dolani kanca iku ora isin. Kowe iso hormat. Kowe pas kere buruh wong, didolani kanca isin ta ora? Nggih isin. Lah iya, mulane pangeran gawe sunah, nek ana kanca melarat iku kancane ora dolan, ben ora ndelok wong melarat ben kok Nah yo sapa sing tau di Alphard ta Innova terus saiki buruh dadi satpam, isin gak dolani kancane. Ayo. Nek isin wong kelainan. Ya manten maslahate Allah ngono gawe ngono iku mesti maslahat. Wong presiden gawe keputusan wis dipikir meneh pangeran gawe sunah ngono iku mesti wis maslahat. Senam kok protes. Lah soal ana wong gremeng ngono ya keben anggap ae apa ya emosi nek gak diomongno kan mari dadi udun ngono. Tapi ya ben ngomong. Tapi tetap sunahnya Allah sebaiknya seperti itu. Akhirnya tenan. Bareng pun dinggo Suraqah. Mahkota itu kan mahal sekali karena bertatahkan intan emas. Umar itu orang paling adil tentang pembagian ghanimah. Akhirnya setelah dipakai Suraqah, dia mau diguyu-guyu sahabat. Oh tetep elek gue masuk nganggo mahkota. Ora pas. Raimu ora pas. Awakmu ya ora pas. Terus dari Umar, "Ikhlaq ya Suraqah." Coplok. Iku mono ghanimah. Engko ape tak bagi ning Baitul Mal, tak bagi ning pasukan. Suraqah jek bantah. Lho iki dinas Rasulullah, nek sing nganggo iku aku. Ayo sapa suksine akeh. Kowe do nyikseni to anak Nabi. Dawuh sok ben sing nganggo aku. Tapi Nabi unik. Lital bisa. Maksudnya kok kowe sing nganggo Suraqah. Jare Umar terus ketok alime Umar. Innama qala Rasulullah lital bisa wa lam yakul litamlikaha. Lha iku masyhur to. Nabi mau ngendikan kowe kon nganggo ora kon duweni. Mulane saiki bar nganggo wis balekno. Saking alime Umar, inna maqala laka lital bisa walam yakul litamlika. Akhirnya Suraqah menang kowe. Nah, tapi menawa gedune Suraqah ora diabadekno, ora ana sing moto. Itu Rasul, jadi perang luar biasa Rasulullah. Mulane ngaji ben ro, nggih wong ben ro. Dadi yo tetep iman mbek Nabi tapi tambah ngaji tambah napa? Iman. Mergo ngerti betapa Nabi itu orang pilihan. Kondisi seperti isu guyon. Lu Nabi damuk bojo turu ning jaba iku biasa ya santai. Ngerti takok ya Rasulullah kenapa engkau ndak kirim bojo ngamuk? Ya apik wong wedok lagi ngamuk ya ben ngamuk ya tenang ya Nabi. Nabi ora koyo kowe, ya ora bakal koyo kowe. Dadi wis umate ta. Kere tersinggungan apa? Kere tersinggungan. Nabi ku santai. Mun kula tresno nggih.
Mulane nak wonten kiai utawa tiyang soleh kok galau iku galau mergo diamuk bojo, ra duwe dhuwit, utang jatuh tempo. Asal galaunya itu galau bawaan manusia itu tidak ngurangi imane nggih, tidak ngurangi napa? Imane. Kados tiyang sahabat ketika perang Khandaq napa wa tadzunnuna billahi dzununa. Niki jelas Imam Suyuti ngendikan napa? Al mukhtalifata bin nasri wal ya'si. Kadang yakin mesti ditolong pangeran, kadang wis putus asa. Sekarang saya tanya, putus asa itu dosa besar apa tidak? Dosa besar, tapi ini kan putus asa yang bawaan spontan karena tertekan, bukan putus asa yang mental. Paham ya? Sehingga putus asa seperti ini dimaklumi Allah Subhanahu wa taala. Paham ya? Karena tadi sudah hunalika btuliyal mu'minuna wa zilzilu napa? Zilzalan syadida. Wa idz qala lan ing dalem nalikane ngucap sapa taifatun sekelompok minhum saking wong munafik, ayil munafikin tegese saking kelompok munafik. Ketika dalam keadaan tertekan begitu di Khandaq, orang-orang munafik komentar begini, ya ahla Yatsrib, penduduk Yatsrib. Ya ti Yatsrib ku ardul Madinah iku bumi Madinah. Walam tusraf lan ora den tanwini apa Yatsrib, mboten ya ahla Yatsribin, tapi ya ahla napa? Yatsriba mergo lil alamiyati krana faktor alam wa wasnil fi'li lan wazan fi'il. Maksudnya Yatsrib iku alamiyah ya wazan fi'il. Maksudnya padha karo dorobayat ribu. Sehingga dia ghairu apa munsharif. Lamu koma ora ana kenyamanan iku maujud. Manane kowe ning kene tengok-tengok iku ora ana pantese, ora ana manfaate lakum kedhi sira kabeh. Bidomil mim iklan domem mem wa fathiha lan fathim mem la maqama. Ela iqamata tegese ora ana mukim iku maujud wala makana talan ora ana posisi iku maujud. Farji'u mongko bali sira kabeh ila manazilikum maring panggonan-panggonan sira kabeh minal Madinati sing Madinah. Nabi memutuskan perang itu disambut di luar, tapi jare wong munafik-munafik, wah kalau kondisi begini kita pulang saja, diteruskan enggak prospek, itu jenis lamu koma, lakum diteruskan enggak prospek. Coba kayak apa sakitnya Nabi, sudah di tengah-tengah medan laga, sebagian kelompok dari mereka ngajak pulang, dan itu cara dohir, sahabatnya cara dohir, tapi hakikat mereka adalah orang munafik. Wa kanu lan ana sapa munafiku kharaju iku wis kadung metu sapa para wong akeh mak Nabi sallallahu alaihi wasallam ila sila amaring sila. Sila iku apa jabal tegese gunung kharijal Madinati kang ing njaba napa Madinah lil kita li krana perang. Semulane dadi Nabi iku berat. Kula nate pas haji bareng Mbah Mun niku dituduhno posisi Khandaq sampai debate Nabi mek para sahabat sampai usule munafik. Dan di antara nasihat Mbah Mun ke saya itu begini, hak kena dadi kiai iku pokoke kudu ngempet. Go wong pendapate ra dinggo iku mesti gelo. Wong nabi wis wong mesti bener iku ketika wong munafik pendapate ra dinggo ya gelo, akhirnya dadi wong munafik. Lan kena dadi kiai pendapat ra dinggo iku wis wong mesti gelo. Kayak tadi yang saya contohkan. Ada pengurus masjid santri saya, saking kepengen masjidnya rame, kepengen 24 jam orang di masjid. Tapi kita sebagai ulama kan tidak bisa membenarkan. Umat itu ada yang bakul pentol, ada yang satpam, ada yang supir angkot, ada yang kalau nggak kerja hari itu dipecat, ada yang kalau nggak kerja hari itu istrinya nggak makan karena rezekinya mau sehari-sehari, per hari. Ada kalau nggak kerja hari itu mungkin nggak bisa bayar cicilan. Dan semua ini tahu, ulama tahu semua itu ibadah, asal kerja halal itu ibadah. Tapi kadang pengurus masjid tahunya ibadah, nak poso ning jero masjid. Itu kan nggak sambung. Mbok tentang niate apik ngurip-ngurip masjid, mbok setujui ngrusak tatanan agama kok dibatasi ibadah hanya di masjid. Ya ngono kan mesti resiko, akhirnya ya gremeng. Ya wis sunatullah ono gremeng. Ndak kuwate sepiro barno ra wis. Tapi ora usah gelo sampean terus mbok cok. Kandhani kiai ra ngandel ora usah biasa wae. Gelo ya kegiatan, seneng ya kegiatan. Engko antek dhewe-dhewe, sampeyan mati dhewe-dhewe. Sekarang kok ning swarga ta ning neraka biasa wae. Mulane bener Salman Al Farisi ngger ana wong ra cocok, ndekne ketemu wong ra cocok ya hormat, ketemu wong cocok ya hormat. Ndekne nek dicucup mah masyhur Salman Al Farisi nek dihormati ku mah. Gak tahu syukuran. Nah, kula termasuk orang yang ngikuti Salman Al Farisi. Dia itu gak pernah tasakuran. Nek dihormati wong ya ora gelem. Alasane cung ning donya iku ora final jare. Nak kowe hormat aku kok ae jare. Masyhur kata-katane Salman Al Farisi, di dunia itu gak final. Nanti cung nak ketemu aku ning swarga, in dakhaltul jannata fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana laim. Aku kok nak mlebu swarga berarti ana karim, orang yang terhormat, harus kamu cucup, kamu hormati. Dan saya harus syukuran karena jadi penduduk surga.
Tapi kalau nyatanya saya ahli neraka, kok nyucap aku gedon jebule ahli neraka. Mulane enteni esuk ben. Jadi kena mulane ya sebenarnya nang swarga tak undang mayoran Kang, tak jamin. Jebule kira ono iku masalah kan. Tapi aku direncana syukuran besar-besaran. Nah aku mlebu napa? Swarga. Tak undang kabeh. Asal ketemu tak undang. Lah di bang syukuran ning donya entek akeh. Mendingan syukuran swarga wis ra modal. Wis ana tarian Kang Widodari wong ora haram ae pas iku wis halal kabeh. Timbang ning donya gawe syukuran tarian yo haram. Wis tak udang saiki, wis dadi sok teko. Tapi ada ulama yang mau juga dicucup. Ya enggak apa-apa. Piye-piye nyucup itu bentuk tawadhu. Kalau orang tawadhu pasti baik. Sehingga ya harus boleh. Ya sudah ulama itu macam-macam. Sehingga saya kadang yang mau salaman, kadang yang enggak. Karena tadi ulama itu banyak. Dan semuanya benar. Karena mereka ngendikan itu enggak berdasar nafsu. Ya enggak berdasar apa? Makanya kula nggih dicucup nggih purun, kadang nggih mboten purun karena tadi. Kalau purun melatih tawadhu, kalau tidak purun kita sendiri itu ala khotorin. Semua orang dalam bahaya. Kalau nyatanya kita ahli neraka lah apa ning dunya mbok bojo. Ya, tapi nak itu diniati tawadhu ya sudah kebaikan itu baik. Sayyidina Ali tahu badhe jamaah wonten tiyang sepuh mboten nyelip. Karena nyongkone gak sopan nyelip wong sepuh. Ternyata wong sepuh mau nglangkai masjid. Paham ya? Akhirnya Sayyidina Ali saking keramate Sayyidina Ali Kanjeng Nabi niku mau rukuk itu ditahan, mau iktidal ditahan sama malaikat supaya Sayyidina Ali menangi rakaat. Itu menunjukkan sopan ambek wong kliru wae tetep ndadekno kebenaran dan keramat. Sale nyucup wong ternyata orang itu indawa fasik tetep gajaran. Kayak Sayyidina Ali tawadhu ndak nyelip orang sepuh tadi dihitung kebenaran meskipun orang tadi enggak perlu dihormati. Kan ternyata orang Yahudi tadi. Jadi cerita Kanjeng Ali wae jamaah ning masjid kan wis kesusu. Ape kesusu ana wong sepuh mlaku nunak-nunuk gak diselip. Singkat cerita sampai Kanjeng Nabi hampir salatnya selesai. Tapi Nabi aneh, aku ape salat selesai kok ora iso selesai. Intinya diganggu sama apa dikawal sama malaikat. Bareng wong tuwa mau dinteni jebule ra maro masjid. Getun Sayyidina Ali. Bahkan kila dalam riwayat itu dia non muslim. Tapi kila keramatnya Sayyidina Ali itu sampai Allah menahan matahari. Sebagian ulama, pokoknya yang jelas Nabi mau rukuk terakhir itu didangi malaikat supaya enggak berakhir rukuknya. Karena kalau teori fikih, orang kalau menemukan rukuk kan menemukan satu apa? Rakaat. Ukurannya kan menemukan imam dalam apa? Rukuk. Itu artinya pelajaran bagi kita, sopan itu bahkan pada orang non muslim pun kalau perlu disopani ya masih ibadah. Ya itu ya ulama itu banyak. Jadi kula suwun nggih biasa mawon. Yang penting iku ana dalile, aja krana nafsu. Misalnya ada ulama yang suka makmurkan masjid ya baik, wong pendak poso wae. Sing rada nentang kaya kula ya baik, wong niate ben Islam itu ada di mana-mana. Sing ra pendapat kayak kowe ya baik. Wong ora iso ngaji kok di pendapat. Malah aneh no. Kowe di pendapat malah aneh ora iso istihad kok di pendapat. Dadi menengem wis ibadah. Paham ya, menengem itu ibadah. Bukan ada pendapat malah bahaya, malah apa? Malah bahaya. Mana aku anggap sampean wong pinter, terus ngerti nek ora iso meneng wong hebat. Mergo wa alam nisful ilmi. Jadi separone ilmu iku wong. Ngono nang kowe muni ngono terus ora separo sesebek. Enggak toh, wong dawuhe pangeran wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Kamu jangan ngomong sesuatu yang kamu enggak tahu. Pun kalau terus nang, jadi Nabi itu berat tenan. Wes keadaan tertekan, melihat sebagian mereka tidak loyal. Saya rasido perang, saya mulai. Lamu qamalakum farji'u. Wes tak dinulan jaluk pamit sapa farikun sekelompok minhum sangking para munafik. An-Nabiya ing Kanjeng Nabi, jaluk pamit firuju ing dalam mulai balik ning Madinah. Mungkin tengah-tengah medan laga jadi malah pamit yo mulai. Nak pamit yo pinter, alasannya masuk akal. Yaqulu na padha ngucap sapa al munafiqun, inna buyutana aurah. Sak temene omah kita auratun kosong momplong. Ya Rasulullah, wong wedok-wedok ning omah gak ana wong lanang. Nek ana musuh nyusup terus nyuliki wong wedok piye? Sawangane ya masuk akal. Muni apa inna buyutana auratun. Auratun maknanya sesuatu yang terbuka. Madinah itu terbuka sekali karena tidak ada wong lanang. Itu nak wong wedok anak-anak kita diculik piye? Masuk akal gak? Masuk akal. Lan anggere ana wong masuk akal ngomong kok masuk akal terus ya ana munafike kan. Kabeh perkara kok masuk akal.
Niku yo ana munafike. Mulane kadang-kadang ki ngomong ra masuk akal iku mukmin niku mereka. Nggih niku sae kadang ra masuk akal iku sae bagus. Ngiling-ilingan nak kabeh biadillah napa? Biadillah. Ghairu hasinaten tegese ora dijogo. Yuksha kang den kuwatirno apa alih ing atase Madinah. Utawa yuksha kang den kuwatirno apa alaiha apa buyutul Madinah. Ya jadi alasannya masuk akal. Terus sekolah dawuh sapa wa taala Allah menyalahkan mereka wa ma hiya bi aurah. Wa ma hiya lan ora ana te Madinah bi auratin kelan kosong melompong. Iyuriduna ora ngarepno sapa munafik illa firaron kecuali melayu. Padune melayu wae kok alasane sawangane masuk akal. Wis repot kali mang bojomu mulai saya orang laki merasa enggak dihargai mulai ra pamit. Padune ra ono sing dikumpuli aneh-aneh ono harga diri barang aneh-aneh. Biasa wae nek bojo mulai ya mulai. Kowe nek kembangan bojomu ya maro mertuamu kan selesai. Butuhmu kan di harga diri tapi ra modal iku munafik gitu. Cuma orang munafik urusan iman, munafik dalam perjodohan ngono tok. Tapi iku ya munafik. Ora oleh kang urip ngono ora oleh. Karepe mbok mertuamu ngrumat tapi dikirimno duwike. Dadi bojomu ora perlu mulai, jadi kita bisa ngeloni bojomu untuk kiriman, karepmu kan ngono. Jadi wajibnya dipek menangi dewe. Sebener bojomu ya mulai ben kuapok. Apa yo dongakno aku, tak dongakno ben. Dongak aku mandi kang. Siti sebadani pangeran. Tapi ojo lah donga kok donga elek. Tapi pancen kowe butuh terapi, ben urip iku. Kula seneng ngaji kitab wong alim-alim mau. Kena apa wong nak sugih kok kanca do mara nak melarat ora. Rata-rata nak wong awam kan setuju. Setuju gerakan menolak sunnah seperti itu. Dianggap gak loyal lali kanca. Padahal Allah bikin gitu itu maslahat bagi kita. Wisen lho Kang bar duwe inovasi sugih mletei ta itu bariku buruwe wong konangan kanca jajal. Isin to ora? Wisen Kang. Maslahat piye ya kanca ora dolan. Pangeran luar biasa mulane tabarakalladzi biyadil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kabeh sing dilakoni Allah tabarok maha berkah maha apik. Mumpun ngandel kula. Nganti sampean alime nglangkai aku, lagi ngandel pendapatmu dhewe. Wae sementara anut kula. Kula ya ora kepen mbok nut terus. Suatu saat ke sowan ning kula, Gus ilmu kula mun nglangkai jenengan kula mun goodbye. Aku malah seneng yo apik-apik. Wong kok ngel-ngel wong njuk mulang wae. Wong kok ngel-ngel wong njuk mulang. Tapi engko nek ora-ora mahsyar, nek njuk syafaat liwat dhewe nek wani ngono. Cemplung. Dadi wong munafik muni inna buyutana napa aurah. Dewe pangeran napa wa ma ya bi aurah yuriduna napa illa firara. Yuriduna ema yuriduna nek ora ngarepno sa munafik illa firara kecuali melayu minal qitali saking perang. Walau tukhilat alaihim min aqta tsumma suilul fitnata la atauha wa ma talabbasu biha illa yasira. Walau tukhilat umpama den leboni. Maksudnya ana isu sing ndadekno munafik iku tergugah. Walau tukhilat umpama lamun den leboni ayil Madinah tutuse Madinah alaihim ngatasé munafik. Min aqtariha sanging sisi-sisine Madinah nawahiha tegese pejajane Madinah. Semasuilu mongko nuli diminta sapa munafik salat tegese jaluk munafik sapa adakhiluna pira-pira sing masuk Madinah. Al fitnata ing fitnah misale asyirka tegese musyrik la atau hayaktine padha nglakoni sapa wong munafik ha ing fitnah. Maksudnya gini, dalam keadaan posisi seperti itu kok orang munafik ada yang minta orang munafik misionaris minta mereka jadi Kristen atau minta mereka jadi Yahudi, pasti mereka bergegas menjadi non muslim. Artinya ketikane pangeran wong-wong munafik ngene iku umpama fitnah yang menawarkan mereka jadi non muslim pasti langsung menjadi non muslim. Mergo dari awal kecewa be Islam. Dari awal gak tahu di loyalitas sampai napa Islam disebut napa walau tukhilat alaihim min aqtariha tsumma suilul fitnata fitnatan mesti artinya apa ayyir syirka diajak syirik mesti la atauha. Yektine padha nglakoni sapa munafik ha ing fitnah. Lafat la atauha bil madhi lan mat la atauha wal qasri lan qasr la atauha. Kan sami-sami kira asapan kan masyhur. Tengene kira kita kan ada napa? Kados tengene juz 14 niku wonten walaqad ataina kasabam minal masani. Tapi ana sing pendek wa ataina ka fil haqqi napa? Lah nggih padha-padha ataina ka walaqad ataina ka kan pakai panjang.
Tapi ana ayat wa ataina ka bil haqqi wa inna lasadiqun. Dadi bil mad di lan mat berarti napa? La atauha wal qasri lan qasr la atauha napa? La atauha. Maksudnya hamzahnya bukan hanya. Engko nang keliru kowe. Hane sing mbok la atauha. Yo ora sembrono ora tau ngaji sab'a berarti. Kowe agar urip nek Kang. Urip ngaji sebar mulai ngopi dame yo. Wis ngaji Gus Bak enak, nek ra mikir makna ora enak. Wong arek maknani. Sembrono aku ngono dilemune ora bagang, biasa wae. Ngomong sering ngelem, Gus nak ngaji jenengan kok ya. Bangga ra melok mikir ra penak. Karek tampa bangkune ra penak. Maknani kok ngantuk turu wis penak wis. Bar iku wis sembrono. Ngomong seneng kiai kok sing ngakali tok. Lha ora enak piye? Seneng kiai makna karek maknani. Engko swarga jare karek nunut. Terus ngono pikirane wis ngono wae. Dipek enake napa? Dhewe. Atau tapi ya apik zaman akhir wis ngene iki wis apik ngalor ngidul go jalalan paham ora sing gawedhik seru kok napa seru wis go kitab ibadah delok ulama ya ibadah kumpul-kumpul silaturahim ibadah pokoke golek sing apik-apik wis atau tegese padha memberikan sapa penduduk Madinah hak ing fitnah wa fa'alu lan nglakoni sapa penduduk Madinah hak ing fitnah maksudnya penduduk Madinah sing munafik mboten. Naudzubillah min dzalik. Makanya Islam niku nak kacau balau terus niku repot. Wong zaman Nabi mawon nak kondisi kacau kata sing munafik. Apa malih zaman akhir nak wong Islam kacau niku mengke kata sing munafik. Mulane kata wong alim-alim kados Mbah Hasyim Asy'ari, kados Mbah Karim, Mbah Mun niku seneng negara stabil. Piye nak kacau iku resikone wong kecewa. Wong napa? Kecewa. Nah kecewa iku pikirane macem-macem. Mulane di antara syarat napa urip iku kudu wasulhu napa khair, damai itu baik. Meskipun damai iku ya mangkel, bang damai iku ya abot, tapi piye-piye nak stabil iku relatif lumayan timbang geger. Engko zaman Nabi wae nak ana geger, sebagian mereka akhirnya berpikiran munafik. Mumane zaman napa? Akhir. Mulane mbek bojo barang iku geger iku dikurangi. Kadang-kadang egomu iku kurangi. Mas aku mulai timbang melok kowe ra kodak makani. Monggo nderekaken. Sekali-kali jawab ngono susah opo. Engko bar 15 dino. Kok ora mbok carani Mas, iku wong lanang to ora jebule njuk marani to ya parani. Engko marani rong dino, jebule ora rubah Mas mulai. Nah gak apa-apa. Terimalah kodok kodar. Engko anggur mertuam takok, kowe wong lanang ora ndek sikap. Kula dilatih Gus Bak ridho kodok kodar wis. Jawabe kula dilatih Gus Bak ridho kodok kodar. Nak jarine Gus Bak sing ngoten niku dilatih Kanjeng Nabi. Kok kodok kodar iku wajib iman dawuhe Kanjeng. Wis ngono. Wong lanang mari iku. Sing ngerti nak kere omah ngontrak, utang sana sini bojone mulai. Gak ngregani wong lanang. Kurang apane oleh ku nyukupi. Kok iso lali lho nak oleh ra nyukupi tau dan nak nyentak kurang apane olehku. Nyukupi opo? Wong lanang ngomong lah bojone yo kliru, wis dijak melarat 3 tahun kok wis kesuwen. Kok ora evaluasi pas melarat awal. Akibatnya kan sing lanang ngrasa melarat tuh ndak apa-apa. Nyatane 3 tahun melarat ndak apa-apa. Sakjane kan dekne ngonter ketika melarat pertama. Jadi sing lanang ku evaluasi dini urung dablek. Wis kadung melarat 3 tahun sabar terus protes kan sing lanang. Ngiranya kan enggak apa-apa. Wis kadung ngira enggak apa-apa. Mulane ya sing nganter-nganter nyaru kandhani kursus. Nak nyomasi ku di fi awalil amri, di pertama iku wis ojo wis terlambat. Kere wis terlatih ngono iku kan. Nah 3 tahun melarat kan wis mati rasa, cara wong Jawa borok mati rasane. Borok pertama kan lara gatel, nek wis suwi kan cara wong Jawa napa borok mati rasane. Barang melarat wis suwi sing wedok muleh jare gak ngregani sing lanang. Kurang apane oleh ku nyukupi. Sing lanang ya lali ora nyukupi kok muni nyukupi. Mpun anjenan ngandel kula jajal lah. Wae bojomu lah nggih monggo nderekaken wis. Engko bojomu isin dhewe. Mau ngandel kula kabeh kodok kodar. Kanjeng Nabi ya santai, masyhur. Ketika perang Uhud, wong munafik mentalnya kan cemen. Ya Rasulullah kita pulang. Anggap mawon kita jaga Madinah. Kalau semua perang yang jaga Madinah siapa? Nabi ya monggo gak apa-apa. Masyhur afawwahu an kalima adzin talahum. Allah mau memaafkan kamu Muhammad ketika memberi izin sama orang munafik ingin pulang. Nabi ya muni monggo. Nabi ku enteng guys. Sing pamit mulai ya muni monggo, sing melok perang ya monggo karena Nabi tahu
Kabeh kersane pangeran, kok ora ana hikmahe dhewe. Tenan ana hikmahe. Sing pamit berarti pecundang, sing ora pamit berarti heroik. Menene hatta yatabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamal kadzibin. Mergo nabi ora oleh tajassus. Ndi sing seneng aku tenan ta ora ndi yo? Ndi yo sing loyal aku tenan ta ora? Nabi itu diharamkan Allah tajassus neliti gitu. Tapi Allah enggak ingin nabi diderekno wong munafik. Akhirnya ada satu peristiwa sing perilaku iku dadi bukti di sing munafik, di sing iman. Itu disebut afawwahu an kalimatin talahum hatta yatabayyana lakal ladzina sadaqu wa ta'lamal kadzibin. Mulane ngaji, wong ngaji ben ora nggo pendapate pribadi terus. Sithik-sithik menurut saya harusnya gini. Kowe iku ndek ilmu apa kok menurut saya. Quran ra hafal, hadis ra hafal. Penelitian sosial di kuliah ya untuk biji ra karu-karuan. Dadi kiai ya tepaan mergo ora ana liyane wong alim. Akhire masyarakat ngiyekno ndek macam darurat ora ana liyane. Lah iku wong kiai 20 tahun ora ana perkembangan dadine kiai iku darurat mergo ora ana liyane akhire ya wis berhubung kiai suwe terus pede menurut saya. Tapi ilmune ra tambah. Mau nang andel kula guys. Pokoke donya ya anggere isih donya iku mesti wonten pecundang wis kunane napa? Kuno, wis biasa mawon. Walaqad kanu wa ma talabatsu illa yas wa ma talabatsu lan ora padha meneng sapa wong munafik biya ing dalem Madinah illa yasiran kecuali mongso sing sithik. Artinya ketika diajak munafik, mereka ndak pikir panjang. Dijak kafir juga pikir panjang. Karena dari awal hatinya kecewa dengan Islam. Walaqad kanu lan teman-teman ana sapa munafik kok dhisik iku ahad iku janjine sapa munafik Allah ing Allah. Dhisik tau janjine Allah mingko bru saking sedurunge peristiwa berangkat perang. Mereka janji apa la yuwallunal adbar, ora bakal mungkur sapa wong akeh al adbar ing dubur. Mereka tahu janji, ya Rasulullah kita ikut perang. Jare Nabi, engko nang mulai enggak ya Rasulullah kita punya komitmen enggak akan pulang di tengah apa? Jalan itu jenenge apa? Walaqad kanu ahadu wa min qablu napa? La yuwallunal adbar. Tapi wa kana lan ono padahal wa kana lan ono apa ahdu wa janji ning Allah iku mas'ulan dimintai tanggung jawab anil wafai sanging nuhoni bihi bil ahdi. Kul ngucap sira Muhammad layan fa ora bakal manfaatikum sira kabeh apa alfirarum mlayu sangka perang. Saiki nak kowe mlayu kok perang alasan wedi mati, apa nak mlayu terus gak mati? Nak alasan ora perang wedi mati, apa nak ora perang gak mati? Pangeran dawuh ngoten tengene konteks tiang-tiang munafik zaman Nabi niku. He wong munafik, layan fa ora bakal manfaatikum sira kabeh apa alfiraru lumayu sangka perang. Infaratum lamun niat melayu sira kabeh misale minal mauti saking kematian awil qatli la terbunuh. Apa nak apa melari dari medan perang terus gak mati, soe tetap mati. Wa idzan nalikane ngono infarartum lamun lumayu sira kabeh la tumatauna ora den seneng-seneng sira kabeh fid dunya ing dalam dunya ba'da firarikum sause mlaku sira kabeh mlayune sira kabeh illa qalilan kecuali sithik. Artinya gini, orang yang perang juga akan mati sesuai jatah ajalnya. Orang yang mulai ya tetap akan mati sesuai jatah ajalnya. Jadi itu tidak ada pengaruhnya sama sekali. Ya tentu perang-perang sing zaman Nabi ya karena fair. Pemimpinnya mesti bener, musuhnya mesti salah. Enak perang zaman Nabi kan enak ngoten Kang nggih. Pemimpinnya mesti bener, musuhnya mesti salah. Lah perang zaman akhir repot. Pemimpinnya ra mesti bener, musuhnya ra mesti salah. Wong musuhnya padha Islami. Jadi ra iso ngiasno dalam konteks sekarang dengan zaman Nabi. Misalnya aku perang kok pede, kadang musuhku padha Islami. Aku dhewe ra mesti bener. Zaman Nabi kan enggak. Pemimpinnya mesti bener dipandu wahyu, musuhnya mesti salah. Jadi yo pede. Sehingga ada bener-bener furqan. Nabi itu furqan pemisah antara hak dan apa? Batil. Jadi nah, itu sekali enggak ikut perang ya tentu oleh Nabi dihukumi munafik. Tapi misalnya sekarang Arab Saudi ada masyarakat yang enggak ikut perang melawan Yaman. Enggak bisa kamu vonis orang Saudi munafik dijak perang Yaman kok ora gelem. Padha orang Yaman yang diajak perang Arab Saudi kok orang Yaman enggak mau, ora iso disebut munafik. Karena tadi keputusan perang dengan Arab Saudi tidak mesti benar. Arab Saudi perang sama Yaman keputusannya tidak mesti benar. Musuhnya ora mesti salah. Lah seperti ini enggak bisa saling dihukumi munafik. Paham nggih? Jadi konteksnya beda. Napa? Konteksnya beda. Misalnya kowe seneng traweh 20 ora iso ngukumi sing 8 salah. Wong sing 8 ku ya salat. Kowe wani darani ngene iku ora salat. Kowe darani salat elek. Sing 8 mau wis 20 elek ya ora iso salat kok elek. Wis biasa wae. Toh nanti ana akhirat cocokan nak wis. Nah, akhirat cocokan. Bus warga dul mlebu.
Jojokan. Kowe dhisik terawih piro? 8. Aku piro? Kowe piro? 20. Jute kok padha swargane kan ora piye-piye. Lah masalahnya nak ketemune ning neraka. Lah engko nak ketemu neraka sebabe ora perkara 8 mek 20. Salam ning dunya demen. Lha kowe malah nyopet. Artinya tetap terawih ora sebab ngono lho. Ya ta ora? Kan gak mungkin ana mlebu neraka. Kenapa kan mlebu neraka? Mari terawihku 8 gak ono. Kenapa mlebu neraka? Mergo terawihku 20 ora ono. Tapi nek mlebu swarga tetep nambahi poin kan. Cek sing terawih 8, cek sing 20. Jadi problemnya ya, jadi kenapa dulu yang enggak ikut Nabi langsung divonis munafik karena Nabi mesti benar, musuhnya mesti salah. Tapi sekarang misalnya orang Yaman diajak pimpinannya ngarawan Arab Saudi, atau orang Arab Saudi diajak Salman enggak mau perang sama orang Yaman, ini enggak bisa divonis munafik. Karena keputusan perang enggak mesti benar dan musuhnya enggak mesti salah. Nah, soal ada kebijakan negara ya urusannya negara, mungkin punya pertimbangan tertentu untuk perang. Itu kan mirip dulu ketika Pak Karno zaman konflik dengan Malaysia. Pak Karno marah-marah besar ingin nyerang apa? Malaysia. Kemudian orang Malaysia ya tidak pede, Indonesia Muslim, orang Indonesia ya nggak pede kalau dijak ngelawan Malaysia karena Muslim. Ya kadang barokah nggak pede itu, akhirnya barokahnya nggak pede, nggak kaulan wahidan menjadi tidak. Jadi orang tuh ngaji, selain ngaji Quran juga ngaji fakta, sehingga kita stabil dalam berpendapat. Itu terukur. Berarti kabeh ono konteksnya. Nabi sendiri juga pernah berdamai sama kafir Mekah. Tidak semua orang kafir dimusuhin. Nabi juga pernah berdamai dengan kafir apa? Mekah. Masyhur itu dalam perjanjian Sulhul Hudaybiyah. Tapi yang penting jenengan ngaji. Sementing gak di mental pecundang munafik itu dipek menangi dhewe. Napa? Dipek menangi dhewe. Wa idzan nalikane mengkono infaratun lamun mlayu sira kabeh la tumatta'una ora den senengno sira kabeh fid dunya ing dunya ba'da firarikum sause mlayune sira kabeh ila kalian kecuali sithik. Manane sithik kowe ning dunya mesti muk sithik. Yaiku baqiyata ajalikum wong urip ning dunya muk ngentekno jatah napa ajal-ajal sira kabeh alam. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati. Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi midada kalimati.